Turangga Cahya Muda Amelia Nandika Nurli JH. terima kasih. Ibu, saya nyanyikan kelamatan ya Bu, spesial buat panjenengan. Ayo, wes kadung sayang, wes kadung berjuang, ati wes nyaman, rasito bebojoan. Satuanku telu, satuanmu wolu. Dari wong tuaku diketok raga lemu. Abot sanggane wong tuwa ora marake, kok kaya ngene nasib sing tak rasake. Dudu awak dhewe beto. Sibuk tumpuk. Akhire ati iki sing diremo. Kabeh ora jare wong tuamu wetone ora Lara kaya dipateni nanging ora mati. Yo Gusti paringi kuat ati. Ayo BSA Professional Audio Sound System. penalo. Turangga Cahya Muda matur sembah terima kasih istimewa. Cek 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 cek. Kasih efek ya Mas sing basah-basah. Heeh, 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 heeh. Jekling Production YouTube channel. Ya ya. Satuanku telu, dari wong tuamu diketok raga lemu. Terima kasih. Ayo Mas, ayo. Aku sanggane Sanggane wong tuwa ora marake. Kaya ngene nasib sing tak rasake. ayo. Coba awak dhewe biyen kebojo. Dan akhire ati iki sing direpot. Kabeh kuwi ora sing Iya. J, Amen, Bapak. amen, amen, amen. Matur nuwun sanget J, Pak J. Iya. Sing sabar ya, Pak. Heeh. Niku dasare gawan bayi ngoten niki. Gawane ngono ku